Dina iki sing jenenge Raden Werkudara kasajarepani karo Bagong. Raden Werkudara, ampun mlayu sampean mungsuhe Bagong udu karo ratu karo Werkudara ning Werkudara karo Bagong. Ora tak dudul ngancing sekere. Motor tuwa iki motor dengkulmu meloncot. Vespa. Bagong. Pripun, Pak? Aku urung rampung leh ku nampa dawuh pengendikane Sinuwun Puntadewa. Lah kok iki ana ratu. Nek tak sawang saka busanane iki ratu saka tlatah Sabrang. Iki ketoke ratu sugih. Ha iki lho sandangane nganti ting srembong kaya ngono. Iki kancamu apa? Kancaku sapa? Sing sok ning omahmu kae. Purwaya. Heeh. Udu. Purwaya ora kaya ngono kuwi, Pak. Kaya srembong-srembongan ning mergo suwek-suwek lambene. Oh ngono. Iya. Udu nek kancaku aku ora ndek kanca resik apik kaya ngono kuwi. Wah, jan. Edan kalunge rangkep 5. Ha iya, rantai kabeh nganti kok kirik. Wus. Iki dayoh agung kok kowe iki senengane kaya ngono. Didangu, Pak, didangu. Mbah nek iki kenalane Gareng. Gareng iki gawane ya gawane kancane iki wong sugih-sugih ngene iki. Nala Gareng iki kancamu padha le? Senes, Pak. Kula niku mboten seprana-seprene mboten tau duwe kanca sugih. Ya kanca kula niku siji loro enten sing sugih ning ora kaya ngeten iki sugihe. Buyuk. Walah. Ming blangkon tretes prada emas kabeh niki. Oh, Pardi kaya kuwi. Pardi ranyang kok, Gong. Heeh. Edian ratu kaya lipene nganti ijo. Kancamu apa, Truk? Udu, aku ora ndek kaya kanca kaya ngono. Kancaku kuwi gembel-gembel kae. Didangu, Pak, didangu. Didangu, Pak. Ha iya wis do menenga. Nuwun sewu sinuwun ingkang rawuh wonten ing padukuhan Karangkadempel. Nuwun sewu sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula andangu rawuh paduka, paduka menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun, kula aturi paring dawuh ingkang cetha kelawan ingkang abdipun Semar Badranaya. Sinuwun nalindra tlatah Sabrang. Ladala jagat dewa utawa jagat Pangestungkara. Ladala Gusti. Sadurunge aku matur ingkang oke-oke aku tak takon karo kowe. Sadurunge kowe ndangu kelawan aku tak takon karo kowe. Apa pancen bener kowe iki sing aran Semar Badranaya? Mboten wonten kalih nggih kula menika ingkang abdipun Semar Badranaya ing Karangkadempel. Wah, ladala. Ya. Wah, jebul ora kaya kabar sing tak tombo. Aku krungu jeneng Semar Badranaya kuwi wis mrinding kabeh awakku. Aku ngrasa nek kuwi sing jeneng Semar Badranaya kuwi ratu agung. Tak kira sing jeneng Semar Badranaya kuwi priagung, piyai sing perbawane gedhe. Wah, Mbah Santekan tak salah kok mengkere kaya ngene. Wah, kuwi oratan Prabeda, wujud tan Prabeda kaya dene gelandangan sing ora duwe omah kuwi Semar. Nggih. Nggih elek-elek niku. Niku gubuk kula niku. Kuwi omahmu? Ha nggih. Omah kaya gubuk asmara kaya ngono. Omah apa gupon kuwi? Mer. Saduke wae ratune. Sabar. Sabar tak dangune sik wigatine apa aja njur kaya ngono. Sinuwun Gusti kula mbok dipun keparengaken kula midhanget. Paduka menika ratu saking pundi sinten jejulukipun? Ya nek pancen kowe nanjake, kowe takon kelawan aku, Semar. Aku iki Nalindra ing Bata Sarembak. Ya jejulukku iki Prabu Kenceng Waja. Prabu Kenceng Waja. Ya. Kenceng manis apa kenceng waja? Hus. Kenceng Waja ora. Kaya penyakit jenenge. Ya Prabu Panggulan Jagat. Yo Prabu Panggulan Jagat. Yo Semar yo.
rawuh wonten mriki wigatosipun apa? Gusti, aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe ning atase kowe iki ming drajating gedibal 17, kowe iki ming wong loro sak udon telu sak urupan, kowe iki ming Panakawan, kowe iki ming Pamung, kowe iki ming Batur. Lah kok bareng aku mlebu ning pendapamu sing ming ukuran 4 meter, ping 4 meter iki. Lah kok dadi iki piyai-piyai padha lenggah ning kene iki sapa Semar? Sing enten wingking sampeyan niku Nalindra Ngamarta pun sinuwun Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Nggih, nggih. Wah, edan. Wah, kudune iki kowe sing ning Ngamarta. Ora kok Ratu Ngamarta ning kene. Wah, edan. Kowe iki janjane pengasihanmu sepira to gedene Semar? Nuwun sewu. Niku momongan kula kecilik kok. Prabu Puntadewa sing ning mburi kuwi iki? Nggih. Mburine Prabu Puntadewa iki sapa? Niku Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Edian. Wah, edan. Lha kok dadi Semar ki mung wong kere kok ketekan Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna sing kondang titising Sang Hyang Bathara Suman ya Bathara Wisnu. Wah, edian. Elok takoni elok kowe, edan. Sing mburi dhewe kae sapa? Ming meneng kae. Mripate menteleng mandeng tanpa kedhep. Anika Nata Mandura pun sinuwun Prabu Baladewa. Prabu Baladewa? Nggih. Wah, edan ratu sing kondang galake, ratu sing ora tau mampu menantang. Lungguh ning kene. Nggih, niku pun biasa. Niku pun rutinan pendak-pendak selapan dinten niku sami rawuh wonten mriki. Edan. Njur sing gedhe dhuwur ning mburimu kuwi sapa? Niki sapa ya? Ayo kae. Kowe iki ngapa? Mbuh cah wedok muni. Ha iya. Cah wedok suarane kaya cah lenang. Sapa ya Mir ya? Mbok. Apri. Oh iya wis. Sing ning mburimu ki sapa? Niki ndara kula Panenggak Pandhawa menika pun Ndara Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara? Nggih. Raden Bratasena ya Raden Wijasena. Nggih. Wah, edian. Wah, lagi iki aku ngerti asline kok kaya ngene. Wah, gagah pideksa Godheng wong Simbar Jaja, edian. Wah, Semar. Wonten dawuh. Kowe arep ngerti. Kawulaku iki kabeh iki padha gandrung kapiyandhem karo sing jenenge Raden Werkudara. Kabeh kawulaku ning omahe iki majangi fotone Raden Werkudara. Nuwun sewu. Sampeyan niku Nalindra ngerti kawulane sampeyan majangi fotone wong liya kok sampeyan mboten duwe rasa sengit, mboten duwe rasa gelo niku. Aku gelo mergo apa? Aku sengit mergo apa? Dasarku apa aku gelo? Dasarku apa aku sengit ngerti kawulaku padha gandrung karo wong liya, dasare apa? Ora ana dasare apa-apa. Sing baku aku wis dadi Nalindra, sing baku kawulaku wis milih aku, sing baku kawulaku wis nyuwarake aku wis madeg Nalindra. Arep kawulaku do melet mudhar yo sakarepe. Ngaten. Yo, mula aku ora ngurusi karo kawulaku. Sing baku aku entuk derajat pangkat. Sing baku aku wis kelakon dadi Nalindra ning negaraku ya negara ing Botasarembak. Kawulaku arep majang gambare Cristiano Ronaldo go sakarepe. Reng, iki termasuk anu iki. Termasuk apa? Pemain bal apa? Udu. Cristiano Ronaldo. Lah kuwi pemain bal. Heeh. Ning ratu iki kok ora ndirasa cemburu, ora ndirasa sengit sujana karo kawulane ngono. Wis bendro ratu-ratu sing dadi ratu ya dekne. Mula aku ora gagas karo uripe para kawulaku Semar. Sing baku aku ndek derajat pangkat, sing baku aku ngregem negaraku ing Botasarembak. Arep kawulaku durante panganan mbok sakbene. Sing baku aku wis entuk swara, aku wis kelakon lungguh ana ing dampar kencana negara ing Botasarembak. Nggih. Nuwun sewu sinuwun panggolan jagat sinuwun Prabu Kenceng. Sinuwun Prabu Kenceng Waja. Nuwun sewu wigatosipun rawuh wonten ing Karang Kademel menika napa? Sing sepisan aku tetinju marang karajane Semar Badranaya lan kabeh sing padha lenggah padha rawuh
ana ing padukan Karang Kadempel iki sing ping pindhone Semar. Sing ping pindhone. Aku ki sedih. Aku ki susah hatiku. Aku ki bingung pikirku kudu kepiye. Merga wis ana Tulung Candra Rikalungguhan sak mengko iki. Negaraku yang Boto Sarembak kuwi kaya dene Ketaman Pagebluk, Ketaman Melaing Jawata. Akeh kawula sing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya kuwi akeh banget kedadiane. Lan ora mung siji loro sing padha nandang sesakit, akeh meh kabeh kawulaku padha ngrasake kang dadi waing Jawata ya Ketaman Pagebluk kuwi mangkono mau. Aku wis ora kurang-kurang leku ngrawuhke Brahmana Winasih Sewu Sugata miyang para nimuna kinarya nambak rengkaning projeng Boto Sarembak. Ning marandene gagar wigar datanantuk karya kawulaku isih do melet-melet mesake kanane para kawulaku. Ning bareng aku munggah ning sanggar pelanggatan Semesari Danitis Semana Raja mlebu wonten Boto Batako. Boto Sarembak aku entuk sasmita saka para Jawata. Aku entuk wangsit saka dewa. Kalamunta negaraku ing Boto Sarembak iso waluya. Nirmala teman jati-jati temah mulya waton ora ketang sak telung kedheping paningal tinunggon pamong agung ing tanah Jawa. Sing jeneng Semar Badranaya ya Kyai Nayantaka. Mula sowanku iki wale-wale apa aku ngebon-bon encang Jejawah sonten sowanku mung arep ngemis karo kowe Semar. Kowe gelem tak boyong ning negaraku Boto Sarembak. Ora ketang telung kedheping peninggal, kowe mapan ning negaraku Boto Sarembak, kowe tak boyong, kowe njaluk apa wae kowe tak turuti. Brana Picis Mas Mutiara, kowe njaluk derajat pangkat apa, kowe tak turuti. Kowe melu para Pandhawa, kowe mung giris, kowe melu Pandhawa, kowe mung dadi kere, kowe mung dadi batur, kowe melu aku sak ora-orane pangkatmu tumenggung. Ayo. Nek kowe gelem tak boyong, waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Boto Sarembak. Dadi bebenteng tetuak negaraku ke Taman Pagebluk, gelemo kowe Semar. Kae ning sak njaba ning pendopo kae wis tak cawisake, kae grobakan Mas Picis Raja Brana kabeh. 24 karat, 20 karat. Kabeh wis tak cawiske mung kari ngenteni kowe gelem apa ora. Ayo, tak aturi paring dawuh. Gelem wae mer investasi engko sik. Dipikir sik. Wong nek menehi penawaran kaya ngene iki dipikir sik dole. Ning auto sugih kuwi, Pak. Awake dhewe melu sinuwun Puntadewa ming deder kere wae. Ora ana undake. Aku ki kamangka anu lho, Pak. DP Sigra. Kowe kuwi. Heeh. Weh lah, Hyundai-mu tak dol. Payu pira dole? 15. Ayo sak payune wae, Pak. Gelem kok engko sik iki tak pikire sik iki tak rembuke sik. Sinuwun kenceng waja nggih. Mboten sah perlu sampean boyong kula, sampean dadak nyawisake Mas Picis Raja Brana. Bondo donya ingkang tumpuk matumpa-tumpa nggih boyong Semar nggih ngiming-imingi Semar niku nuwun sewu. Kula niku tiyange mboten blereng kalih kadonyan. Kula niku mboten blereng kaliyan bondo donya. Sampean rembukan pisan kalih kula Kyai Semar, kowe tak jaluk kowe sewano ning negaraku, kowe tak boyong, kowe dadi sarana luaring negaraku saka Ketaman Pagebluk pun rembug sepisan niku kemawon kula sagah nglampahi. Yen pancen kowe sago ayo, wektu dina iki uga kowe tak boyong. Dage kowe dandana saurane miyayi, ora ming sarungan mentelet kaya ngono. Saru dinulu yen to dipresani kawula akeh. Nggih, Semar niku nggih ming kaya ngeten iki style nek enten ngomah. Pun angger kula udut ngeten iki ming sarungan ngeten niku udut kula downhill. Pipa warisane anak kula Bagong niki. Pipa cilik pamer-pamerke. Sing penting gleleng. Pun to. Ning nuwun sewu janjane kula nggih sagah mawon kula purun mawon anggen kula diboyong sowan kula wonten ing negari ing Boto Sarembak. Ning nuwun sewu nek panjenengan boyong kula dinten sak menika ugi kula mboten sagah sinuwun. Semar. Wonten dawuh. Aku njaluk karo kowe kanthi serana alus lho.
Aku arep mboyong karo kowe iki kanthi srana halus. Aku mboyong apik-apik nembung apik-apik karo kowe. Ning jebul wangsulanmu kowe ora sago yen to sowan ning negaraku wektu dina iki. Sababe apa? Mengke riyen. Niki lho. Priyayi Priyano sing ora wonten niki niku. Ajeng nyengkuyung leh kula ndek gegayuhan. Inggih menika kula badhe mbangun desa. Banjur lemu wektumu kowe arep mbangun desa kuwi tekan sok kapan? Nggih manut wektale Gusti sing nentokke niku. Nek rampung sedina leh kula mbangun desa nggih dina niki uga tak sowan teng negara Batasarembak. Nek rampung sesasi melih kula tak sowan teng negara Batasarembak. Nek rampunge setahun melih kula tak sowan teng negara Batasarembak. Ning nuwun sewu nek rampunge mboten saged dipun kintenaken ora iso dikira-kira rampunge kapan lan mbok menawa malah ora rampung leh kula mbangun desa. Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten saged sowan teng negara Batasarembak minangkani panyuwunanipun Ratu Gusti kula Prabu Kenceng Waja sinuwun. Semar wonten dawuh ngaya wara ucapmu kowe. Ingkang sekawit kowe sago kowe tak boyong ning negaraku Batasarembak kowe bakal lembak. Rengganing praja negara ing Batasarembak taman pagebluk. Lah kok jebul tinemune aku nembung alus karo kowe ora iso di srana alus. Nek ngono apa pancen aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Kowe semaya nek rampung sedina lehmu mbangun desa, kowe bakal sowan sedina. Ya dina iki uga ning negaraku Batasarembak. Rampung seminggu kowe sowan seminggu. Rampung sesasi kowe sowan sesasi. Nek rampung setahun kowe sowan setahun, nek ora rampung kowe ora sowan ning negaraku Semar. Semar kurang apa olehku nembung alus-alus, nembung apik-apik karo kowe. Yen pancen kowe tak jak rembugan selana alus ora iso, aku kudu ngruda paripeksa karo kowe Semar. Kula niku semaya matur niku mboten tanpa sabab. Merga pancen iki pancen wigati kula sak kula warga sak kawula Karang Kadempel. Semar, apa kowe rabot karo aku? Apa kowe ora mesake kawulaku do melet-melet kanane merga taman pagebluk ke taman main Jawata? Apa kowe ora mesake karo kawulane Prabu Panggolan Jagat? Ning atase kowe arep mbangun desa, mung sak desa kowe iki ming batur. Lah kok teko dadi kowe ngebotke lemu mbangun desa tinimbang lehe kowe mbelani negarane Prabu Panggolan Jagat ya Prabu Kenceng Waja Batasarembak. Ayo, nek pancen nyata kowe ora gelem tak boyong kanthi srana alus ora iso, kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak ruda paripeksa Karang Kadempel bumi angus Semar. Iblis lanat manus maning jajalanan sukertaning bana iblis lanat Setrayali binatang September Oktober November Desember Januari. Lho iki nek menungsa matane ambane raja mak-mak sapa kowe? Takon karo aku putrane Raden Werkudara Satring Jangkar Bumi. Nyile. Iki udu putrane Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Manus maning jajalanat sak geleme dhewe gunemu. Wah, keparat iki sapa? Iki sapa kowe? Takon karo aku anake Semar sing ragil. Aku Bagong. Lho, Ponokawan Bagong. Heeh. Wah, iki kawula sak negaraku ya padha ngerti. Padha gandrung-gandrung karo sing jenenge Ponokawan Bagong. Jarene wonge lucu, jare wonge nyenengke ati. Lucu iso, nyenengke ati iso, ning kejem ya iso sinuwun. Lho, tegese lucu iso, kejem ya iso tegese piye? Sik aku tak takon karo sampean. Sampean mau ngendika apa? Sampean mau ngomong apa? Nek bapak arep tok boyong kanthi srana alus ora gelem arep mok boyong kanthi srana kasar. Bapak ki ora usah mok kasari. Nek bapak wis muni, aku gelem sowan ning negaramu, bapak sago dina iki menyang. Ya Mir ya. Heeh ya. Mbuh wajan.
bapak to jaluki sowan kowe rembukan pisan karo bapak dadi rembuke bapak sago mangkat ning ora usah dadak kowe nganggo embel-embel bumi angus karang kadempel. Hah? Mergo kowe ora ngerti apa piye ning kene iki lungguh ketua Linmas Hansip karang kadempel, ketua pemuda karang kadempel. Ayo ngejawab kowe. Wah, iki perkaraku karo perkarane Semar Badranaya. Ning kose kuwi pancen bener, kuwi perkaramu karo perkarane Bapak Semar. Perkara bapak arep diboyong gelem monggo, ora diboyong tok ruda paripeksa bapak arep mbok bleh ora apa-apa. Mergo bapak kuwi men dadi momongan mung ngrepoti anak-anak. Wedhus tenan ana bocah. Ning janji kowe ngenani jeneng mencemari nama baik padukan Karang Kadempel. Karang Kadempel arep tak bumi angus, tak biyohi Batang Sayuta. Oh, kowe wis kudu berhadapan karo Polsek Karang Kadempel. Mergo iki perkaramu saiki karo perkarane Bagong, ora kok perkaramu karo Semar Badranaya. Ayo arep ngejawab. Yen to pancen kowe sing dadi pepalange Prabu Panggolan Jagat Yung Prabu Kenceng Wajagat arep mboyong kelawan Semar Badranaya, kowe sing bakal tak sirnake. Piye? Kowe sing bakal tak sernake. Wah, berguguk nguta waton ora kena dikandhani temenanan kowe. Sajak kowe arep mangkon kowe ora kena tak endake kamurkanmu. Tiban sikile Ndarawerku Daramba dadimu. Saman kok endang niku pripun to? Aku mung manut karo dawuhmu. Aku mung manut karo aturmu. Mengkene to. Ratu nika mau niku dereng rampung leh kula rembukan. Wah, rada ler-leran mripatku. Bareng kowe muni tiban sikile Werkudara aku njangkah ratu kowe mau tak tendang. Werkudara lah kok teko dadi melu. Siadi melu-melu perkara iki Dimas. Kowe lah dalah Werkudara kok dadi melu-melu perkara iki. Werkudara kok melu-melu perkara iki. Wah, bareng kakangku iki dudu luputku. Aku ora mangerteni sangkan paraning bilai. Aku yo mung nampa kelawan ature Bagong. Bagong ngongkon aku kon nendang ratu kae mau. Wah, gelem ora gelem. Aku yo kudu jangkah ratu kae mau. Sik, lha kok dadi sampean ngluputke karo Bagong, ha? Kok dadi sampean ngluputke karo Bagong, luput kula napa? Kowe ngongkon aku kon nendang ratu kae mau. Mengke riyen kula rak mung ngomong to. Kula rak mung ngomong, lek kula tantang-tantangan kali ratu niku tiban sikile Ndarawerkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora mang bedake kula niku mung ngomong ketiban sikile Ndarawerkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora niku kula ora ngongkon sampean lho Ndara. Nek ngongkon sampean niku mesti nggunakake kalimat perintah. Kula Ndarawerkudara niki mang tendang ratune. Lagi sampean temandang. Aku lha ngomong tiban sikile Ndarawerkudara mbuh dadimu pecah sirahmu ya nek ketibanan. Nek ora. Lah nggih ngaten ta sinuwun pun Dewa. Iya. Iya pancen mangkono Bagong. Yen to mungguh Puntadewa iki dudu kok lupute Bagong. Merga Bagong kuwi mung ngomong ketiban sikile Werkudara. Ora kok menehi kalimat perintah karo Dimas Werkudara kuwi ora. Dadi sing luput sinten? Ya adhiku Njodipati. Ah, dengerin tuh. Aja waton bisa ngucap wede buset. Pucuk buneng. Sing luput sinten Sinuwun Ndarawati? Sing luput ya kadangku Njodipati merga wis wani nendang lawan ratu kae mau. Oh. Arep piye kowe? Wah. Menengo-menengo ya. Sadok sisan kowe. Awede mayang nek ning omah. Wah, piye kok dadi kanane kaya ngene. Lah nggih pun gelem ora gelem mang tandange. Sampeyan wis wani miwiti, sampeyan ya wani ngrampungi. Bagong kosik. Sing geger karo ratu kae mau ora kowe to. Kudune ya kowe sing ngrampungi. Sing nendang sapa? Wong tuwa katutke dosane sisan kowe ra. Kowe iki wis dibantu men Karang Kadempel ra sida dirusak karo ratu kowe mau malah Bagong sing miwiti kowe sing ngrampungi ya kowe. Anggepe apa?
Tidak semudah itu, Mir. Werkudara gelem ora gelem ya kudu ngrampungi perkara iki. Merga Syadi wis miwiti pasulayan karo ratu kae mau gelem ora gelem kudu ngundurke ngendhake kamurkane ratu kae mau. Wah. Bela. Iblis lanat. Kula niku seprana-seprene maton-ton ngemong karo sampean kula wani karo sampean ora tau lho, Ndara. Ning kok malah wektu dina iki sing jenenge Raden Werkudara kasajarepani karo Bagong. Raden Werkudara, ampun mlayu sampean mungsuhe Bagong kudu karo ratu karo Werkudara ning Werkudara karo Bagong. Gong sabar, Gong. Tru, aja dingonake, Tru. Aja ditahan, Tru. Aku Ndara Werkudara tak sadarne kae ora tak nai pelajaran. Sak geleme dhewe kepakartine. Tak colke to, tak colke men. Karepe iki ming jane iki ming ben digondheli ngono asine. Ha wis tak gondheli ngeyel wae tak colke. Kowe kok ora gondheli aku ta, Tru? Ajarimu ki arep maju ya tak colke aku ora sida gondheli. Wah, jan wis. Bagong dibenake kawulane kae doting Besasi. Nggih, Pak, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan.